Sang Prabu Panji Bupati. Sopo kok ngerti kalah? Wah, jelas tahu dong. Loh. Ben maling julik. Sopo sing maling? Kok mboten maling kok. Sing kula tolong napa wong mboten nyolong napa-napa kok. Wani gebang marak jajeng tamu kowe arep adol bagus. Sang Prabu. Panjenengan niku sebahan wonten ing golongan iki. Panjenengan wonten iki menika ora menika kraton Murawan. Kok ora-orake dateng kula. Bangsane yo ra aku yo sagelme dhewe. Tak apa. Pawani to karene jero taman kene iki saiki wis konangan. Kurang gen kula napa? Kowe wani mlebu ning jero ning taman, ndosta malan diajeng tamyori. Nggih. Panjenengan Panji Brojot napa to? Kang Mas. Untuk Kita sampun matos dateng Kang Mas. Nika Panji Carang Gesing. Oh, Tarawaspo. Oh, sinebut apa? Nika kok malah sampun sami presone dos pundi Kang Mas? Lho, kula niku padakan mangsane ngerti sak durung winara lho. Mangsane. Menapa lagi apa tepapan iki? Wonten taman iki lagi apa? Aku cocok bakal nyetel maling to. Langsung nyetel kula. Perkarane apa kula? Perkarane kowe wis wani ndosta diajeng tamyori. Nggih, den kula dodo. Kusuma Dewi Tamyogi remedhaken kula penyajeng napa? Saiki kowe gelem manut karo aku. Arake tak lebok ke Pak. Boten saged. Apa sampun remedhaken Dewi Tamyogi? Arep pancen yang ngejak delok kali Pak monggo tandangi. Monggo tak tak. Kok iku tetet boten papan menika. Hati-hati. Ada orang sangat wedi apa? Atos-atos kan. Hati-hati lho. Masih siap. Gini, bukas sini. Siap berdoa. Geleng kowe. Geleng kowe siap berdoa. Abet kalah. Jangan tak kulo deh kalah nih Mas. Ayo, lihat rumah baru. Tanggungi papan itu. Sabar. Lagi-lagi kemudian sampun kasmat dari kapas jadi disambungkan datang. Bagaimana mau berjalan? Aku belum tanding karo bisa dulu itu mekani padaku pengen. Sopo sak menali. Bukan perlu ngetos. Ingat banget kula perkalian semut dewi tamu. Tok buat simak aku mandan no aku bakal. Kenapa iki? Loh. Kamu dulu. Kabeh kudu kasran. Wis aku bakal mandi utak. Sana menika Sampean mboten ngertos kula. kula tepang kalian panjenengan pinanggih kalian panjenengan bisa sak menika. Oh, nggih, dipun tepakaken. Kula menika pitutur jati. Panjenengan pitutur jati. Pitutur rak sampun mestani. Jati niku wis sejatine pitutur menika kula. Panjenengan lain boten lepat saking sak ngertos kula nalindra gung binator ingkang sinuyudan dening para kawula ing
negari Jenggara Manik menapa? Panjenengan kok malah sampun mangertos dhateng kula menawi kula menika Sang Prabu Nikartapati. Malah sampun preso kalian Kang Mas Nikartapati nggih. Sampeyan Raden Panji Brojonata. Ya bener. Sing biru Panji Sinom Berdoko. Mas. Mas sampun Panji Pamecut. Kula mangke nek do tumbas nomor nek kula. Nami ngertos kula. Upama pawongan iki ngerti kalih kula nak sampun luka to kula menika jejering kabeh. Tegesipun menawi kawula alit menika nak sampun pangertos menika nak menika luka to. Boten bisa. Panjenengan menika sinten menika saking Oh, kula to. Kula menika nembe nindakaken tapa ngrame. Saking dawuhing dewa. Mas Galusan menika nindakaken tapa kami teges badhe tetulung dhateng tiyang ingkang betaken. Nuwun sewu. Ya penting genik kula niku. Nggih teng mriki kok mboten jak omong. ngendika mau Kang Mas ngendika mau menawi panjenengan nyuwun senjata pitulungan Kang. Kuwi jenengan ajeng takon, ya gini kok aku layu-layu ngoten to. Ngaten nggih pisan. Piye. Pancen kula menika mbetahaken pitulungan dhateng saweneh tiyang yen saged pitulungi dhateng kula sak kadang. Nalar-nalaripun kados pundi kok panjenengan badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kula. Ngaten. Kula menika badhe garwa diajeng tamyayi wonten ing kraton Ngurahan. Nggih. Nanging saderenge kula saged garwa menika malah wonten ingkang dusta tali debang calon garwa kula. Oh, lajeng kula abenajeng pancakara kula kapok. Sampeyan mengsah kalian Duratmaka mboten saged menang ngoten. Leres. Sedaya para kadang Panji mboten wonten ingkang saged ngawonaken. Panjenengan jejering wasi Resi Curiganata inggih Panji Brojonata. Kok tesih kawon kalian kawula? Kula mboten selak menawi kula jejering wasi. Hmm. Namung semanten kegiatan kula, kasagedan kula temtu kemawon wonten Ana wates. kiranganipun. Ya. Sang Prabu nuwun sewu. Panjenengan menika ratu. Ratu menika tiyang limrah ingkang kagunungan wahyu. Tegese jalma lasing jalma. Pindhanipun dewa kang Ejawanta. Dewa semanten panjenengan kok ngantos kawon kaliyan kawula. Tegese panjenengan menika lepat. Panjenengan kok malah saged klepataken dhateng kula menika larangipun kados. Kula menika ratu. Kula pitados. Panjenengan menika namung tiyang alit tiyang limrah. Kok saged klepataken dhateng kula. Nggih, wonten iki menika. Panjenengan sak sampunipun ginaduan pangwaos. Panjenengan lajeng nyupekaken dhateng jiwa satriya. Panguwasa ratu menika mestipun kedang junjung jiwa satriya ampun ngantos tekel kasatriyanipun. Sakniki ngaten mawon. Panjenengan menika badhe mitulungi dhateng kula mboten. Kok malah kojah wonten ing papan mriku. Kula menika mboten kojah. Kula kojah niki mitulungi dhateng panjenengan kula ben nyelametaken panjenengan anggenipun panjenengan madhep dados madhep bebener Mbak Baradil wonten ing negari Jenggala Kuna. Inggih Jenggala Manik. Nek pancen panjenengan kersa badhe paring pitulungan dhateng kula sakadang. Monggo kula aturi paring pitulungan dhateng kula sakadang. Ewa semanten nek pancen panjenengan mboten kersa paring pitulungan dhateng kula. Monggo Panjenengan sumikir. patri sumikir saking paramulika. Oh. Nek kowe bakal nglungakke saka papan kene karo aku ora bisa. Dadi aku pancen bakal topong rame tetulung karo sapa wae ora mawas derajat pangkat semaklan karo mboten ajan sira mikir ratu ning aku ade paring pitulungan karo kowe jaman ratu wis melenceng saka pranatan tanpa uger. Saya ngawur. Saya lancang kowe marang aku. Nek aku lancang ya apa? Nek ngono aku apa kowe sing bakal tumekaning patirane kowe ora bisa nulungi aku. Yo. Kowe iso ngalahke aku tak tulung tak ada. Ya. Ayo, diteter nang papan kene. Dinutur mati apa? Pitutur. Atas Atas asal Mas.
dengan kami bilang kok berjamu ya Belum regulasannya nanti dia belum bisa malas-malas. yo aku nana ngepatan nggak sebawangi adi sejati nih jiwa lupa Aduh, Sanas. Piye Brojono? Menurut ini wajib, gue ngerti sejatinya aku sok. salah. Konfirmasi tepat. Saya sebelum paham. Gue rumah cari Prabil ngobrol di sadar. nek pancen kowe leng. Pancen kowe wis ngono kalu utangmu. Ndoro Brojonata, Ndoro iki Kertopati lan sedaya Ndoro Kandang. Demoten panjenengan sabanipun ratu tegesipun cegah dikunugoni. Kula kusabani lan kula sagah badhe mitulungi panjenengan. Nggih. Gusto putri ingkang dusta dateng dening pamit Patimoran. Bakul bersama. Sejatining jiwa. Lah iya, kaya kekuatane Panji Kertopati. Sampun dan mas. Dengan saya setujuan nyuwun suka pitulungan datang panjenengan. Statusnya pun bulan hukuman. Kula santai. Nanging kula gak gawe mati. Menawi kula saged mitulungi lan suka panggihanku kaliyan panjenengan. Kula ben nyuwun menapa kemawon menapa panjenengan. Menapa panjenengan badhe nyudalah. Menapa ingkang dados panjenengan badhe kula Sabdane kenali kula sinengsengan kula kadang pari. Kula aturi Mas Padha atur kula ingkang bali nyekel bilang